Cinta bojone Akbar. Londi. Nanti bojo Akbar. Durung. Nanti. Gue aku menengane ora diwene umpan sik ora anu aku. Yo, apa ki sidane? Iku mau lho, Mas. Oh. Rasa sedina kaya setahun Rene kaya wong bingung rina wengi tan bisa turu ambung tansah sliramu pewayanganmu katane netra sebulane iku mung rasa kangenku Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi Mas Gareng. Selamat pagi Truk. Pagi gong pagi Mas Witru. Alhamdulillah. Wiwit jam 09.00 nganti jam piro iki? Jam 2 kurang 10 menit manut jamku. Diparingi lancar ora ana alangan sawiji ngopo anggone awake dhewe paring lelipur ana Ngadipura kene. Weh, tobat. Ngambale atur sembah nuwun matur nuwun warga masyarakat Ngadipura Kecamatan Wonotirta Kadipaten Blitar. Sembah nuwun sampun ngaturi Den Akbar sak rombongan. Ora ketang klungsu-klungsu melu udu ya, Le. Nggih Mas Gareng. Muga-muga keluarga besar desa Ngadipura tinaringan teguh yuwana ayem tentrem sejahtera bahagia lahir dan batin ya Mas. Suaramu kok beda. Lah nyocokne wayange. Nyocokne wayange ya. Ya ngene iki lah. Iya. Nyocokne lambene wayang. Amin gong sing disuwun pancen kaya mangkono. Kaya sing tak aturke mau ngarep adicara wayangan ngene iki sing diuntungkan ora mung senimane. Bener, Truk. Sing golek duit pirang-pirang contone kaya tukang parkir mung golek Serono rafia pirang meter wis dadi dhuwit. Ora lali kanca-kanca bakul. Heeh. Ngene iki tumplek-blek nganti mau sore teh jan. Dalan ora amet lho, Kang. Heeh. Iya, Gong. Muga diparingi laris kabeh. Entek dagangane kathah bathine. Amin. Aku nate ngrungokke pituturi guruku. Babakan 12 bab. Ora las bab mau pitutur saka guruku babakan kapitayan. 12 bab mau apa wae terus Piye jlentre, Kang? 12 babakan mau ya kuwi siji. Yang singkat itu waktu. Angka loro yang menipu itu dunia. Angka telu yang dekat itu kematian. Angka papat yang besar itu hawa nafsu. Angka 5 yang sulit itu ikhlas. Angka 6 yang mudah itu perbuatan dosa. Angka 7 yang susah itu ngelakoni sabar. Angka 8 yang sering lupa itu bersyukur ana ngarsane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Angka 9 yang tajam itu lidah. Angka 10 yang berharga itu iman. Angka 11 yang menentramkan hati itu berzikir. Lan sing pungkasan angka 12 yang ditunggu Allah adalah tobat. Niku pun sing penting ditekenke ngibadahe 5 wektu aja nganti lali. Saya apik yen jam 1 bengi nindakke salat tahajud insyaallah tentrem sak kulawargane. Nah, contone kaya masyarakat Ngadipura kene ya, Truk.
Maringi ayem tentrem, paringi rejeki sing lumintu, leres Mas Gareng. Ana piwulang maneh, wong urip aja mung nuruti butuhing karep, ning turutana butuhing urip. Yen gur nuruti karep, jagat ya arep diemperi. Mula urip niku sak derma nglampahi nganti tepekaning takdir saka Gusti Allah. Ingkang mengkuwerdi, hidup itu hanya menjalankan ketentuan dari Tuhan Yang Maha Esa. Kita sebatas berdoa dan berusaha karena hanya Yang Kuasa yang mengerti mana yang baik dan buruk. Ana tembung becik ke titik, ala ketara ngono kae. Kuwi kabeh ya dilakoni awake dhewe ya, Truk. Bener, Gong. Perbuatan kebaikan suatu saat akan tetap terungkap sepintar-pintar apapun orang lain memanipulasinya. Sebaliknya suatu keburukan akan terungkap pada saatnya nanti. Wis kuwi tetep mula ana tembung wong kuwi aja sok gumunan, aja sok kagetan, aja sok getunan, aja aleman lan aja geleman. Maknane piye, Lid? Maknane piye, Kang? Ingkang mengwerdi jangan mudah terheran-heran atau terlalu kagum. Angka 2 jangan mudah menyesal, angka 3 jangan mudah terkejut, angka 4 jangan mudah manja. Lan angka 5 jangan mengambil yang bukan haknya. Insyaallah nyambut gawe ning ngendi wae seneng, ora getapan, ora disirik karo wong. Kan ya elek-eleke wong iki yen nyolong kok. Nek wis nyolong iki wis. Ya sithik ora apa-apa yen rezekine dhewe. Apa meneh nglakoni metro gareng Bagong kaya ngene iki Mas Gareng. Piye, Le? Piye, Kang? Ndalangi lak walah. Abot sanggane. Ndalangi iso swara kung kaya Mbah Dianom, sabet trampil kaya swargi Mbah De mantep sing ngangeli payune. Ya ta. Lah nek kuwi nasib kuwi. Ya wis bakune saiki seneng-seneng menyelam sambil minum air. Pelak, Mbah, pelak. Nanti pelak. Tintingane pelak. Dikendheni sik. Yen ning tawang ana lintang lanjutna Mas Heru. Cahayu aku nganteni marang mega ing kosop Cik metu megatruh karo Masku Mambang. Ya. sun takon war tane reki Aku iki karo Mas Heru malah kaya dagelan sepelan kelambine padha. Sama Mas Da. Iya. Anyar kok baru. Ya. Janjiku eling sumadut sing tias ingsun Tanggal 20 ke Mas Tiar kon pencak ning dhuwur panggung. Wah, deplok cengelmu wae. Malah karo-karuan dari arep golek silihan kaos.
Walah. Yo. Nimas ingsun prasapa Widih. Dawane sinaksanan bumi langit Aslah beratai kreatif orang rusak dalang sinden penabuh. sapa ae sak Sak peniti sopir bis. Iki ya kreatif. yang kreatif ya. Nganjuk Blitar lewat bareng. Nalari ndi? Iya. Ora sisan liwat Trenggalek sisan Tamasya ngono. Nek diomongi ngeyel nesu modele. Elek dimut bathuke. Yo. tangis ing tias ngenteni dang rap Was. Suarane Mas Heru tetep ungkul. Ora entek babar blas. Aku ya tau diomongi karo dosenku. Kowe nek bar kowe nek pengen suaramu ora gerok, kowe banyu sumur ka ada ana botol. Kayak gendreng, nek wis ngembun ombenen. Nyatane ya ora tau gerak nek ora pinuju flu ngono kae. Iya. Sri. Aku ngerti ya, suara entek itu jenenge Sri. Mangsa aku anggere ana terop ngadeg kok enek Srine. Pak Catur ana Sri, Pak Sleng ana Sri, Pak Kelilur ana Sri. Pak anu Bima Wanagiri. Tapi kita masih bisa sesandingan kan. Masa aku cah pedalangan. Ya. Yen nawang langgam. Ya. Karo ngadeg ya alon-alon. Oh iya. Meluruskan urat-urat saraf ngono lho, Sri. Nggih. Ya. Mboten buka rebab mawon. Waduh, Lah berat dibawani ini. ya bukane buka celuk. Waduh. Jadi sing ngenong iki tak sipani wis usul suwe. Bagongmu gantine sing biasa solonan ngene iki wae. Iki tak nuruti tak sipan. Iya. Iya. Duh, Jan. Ayo. Yuk. Oh, di tangane ra tekan lho lan buka celuk. Yo. Ning tawangun. Ayo Sri. Lintang wong bagus. Ngenteni tekamu. Sakno. Marang mega ing angkasa kang mas. Mega Ya. Duh. Dua kali Mas Arya. Bareng kok dijaipong tipis-tipis ya. Yo. yen ning
Aja nangis. Katur nggih Mas Duduk. Sektor aja nunggu sik iki lho, ana sing WA aku iki lho. Piye Mas? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng enjing menawi kepareng badhe nyuwun telagon kadung tresna utawi ninggal katresnan. Menawi kepareng Victor ken beksa Mas. Wah, iki Hafid. Oh Mas Hafid nggih. Tingkatku. Nggih. Siap Mas Hafid dituruti. Alhamdulillah ring kitanipun gayeng mugi sedaya pinaringan sehat ugi pikantuk berkah. Amin amin amin. Nah, wis. Nggih. Endi mau? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu. Nggih. Saking kauman Nganjuk tetep nderek memantau saking live streaming. Kagem Mas Akbar. Dan kru semoga sehat dan sukses selalu matur nuwun saking Bobo Lasiman. Nggih, matur nuwun Bapak Lasiman. Anu sik. Nggih. Enggar karo Mbak Enggar karo Dek Sinta ngadeg sik enggar katresnan. Oke. Aku pengen Dik niken Banyuwanginan. Wah, oke siap. Yo. Ya Mbak yo. Nah. Jan. Ya. Siapit wong loro. Jan. Kok sitok gedhi sitok cilik. Lho. Nah, putrane Pak Wanto to sih ta? Nah, kon ngendang. Wah, Jan. Nggih. Anak pengendang itu dadi ngendang. Ya. Yuk, monggo. Yuk, langsung ya. Cek. Ya. Adek Sinta.
Yuk, nek nih. Ojo lali pawelingmu buka mana kemas aku kan setia setia anteni nganti saelingmu. Lagi ya wes ya terakhir ya teknikan jumeneng ya berdiri halo apa kabar? Baik. Oke, aku juga baik. Ya wes. Iya. Nembang dong. Yuk. Apa dek? Kok sentuh-sentuh toh? Apa? Apa ya? Banyuwanginan piye? Monggo. Gerajakan ya? Iya. Oke. Apa lagu yang lagi viral? Apa? Cinta siapa? Cinta bojone Akbar. Ngelondi. Nanti bojo Akbar. Durung. Ngelondi. Gue aku menengane ora diwene umpan sik ora anu aku. Yo, apa ki sidane? Iku mau lho, Mas. Oh, wis sing cinta siapa? Tapi ngomong kabeh ya. Oh ya. Cinta siapa? Sing ora bengok sesuk-esuk dilarung. Latihan sih, ndang cepet. Ya, latihan sih. Ini sinden-sinden, Bu. Bu Ya. melok bengok nggih, Bu nggih. Oh. Ayo, latihan. Cinta bojone Victor. Victor ganti bojo ya. Ora duwe. Bisa. Bengok kabeh ya. Ya. Cinta siapa? Cinta bojone Akbar. Loh. Sida bojone Akbar to. Lah sida apa ora? Aku nganyelke. Oke. Iya. Itu aja. Yo. Ya apa terus dulu? Apa, Dek? Iming-iming. Iming-iming. Nek gede omong-omong. Omong-omong. Ya. Yuk, Mas Riz. Musim hujan kapan? Hai. Iya. Makasih wis dibantu-bantu. Yuk. Nutuk nih lakon. Ya. Kaya ngapa babareng lakon Sekar Pudak Tunjung Biru? Yo, tak dereke, Truk. Yo.